Aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kayak goldaran kayak perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wer aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng do bos kabeh. Do, ngadeg kok do. Ngadeg kok tak buat. Iso ngadeg ora kowe do. Nah, karo kae ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku legah nek karo kae, omongane dadi. Oh nek karo kae berarti geleme. Ngajak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Bener kowe. Yo, saiki yo. Burung kok nek meneh. Ke. Si. Oh, coba sini. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok kena wong kok gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Apa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora sak nganggo sih. Lah nganggo apa? Wah, jane aku ra iso. Soale kepenak, jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen gak iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo, tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku wegal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi kok lagi